Begegek sadulita melai-lai. Layak to layak prenjake ganter jagone do tarung. Babar pisan ripalungguhan samangke kula mboten nduga mana bilih desa kula ingkang namung prasaja kados mekaten parandene kerawuhan para ratu pepunjuling jagat. Kawula nuwun sewu Ndara Puntadewa sarawuhipun kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunjuk sinuwun. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Ya Kyai Semar. Banget anggenku nampa dene semono sih kadarman sarta pakurmatan ingkang nduk paringake marang aku. Dasare wilujeng niskala niring sambika langgonku prapta ora liwat salam taklimku kunjuk ana ngarsamu Kyai Semar. Nun inggih kula tampi mugi andadosaken jimating gesang kula monggo dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah. Matur nuwun Kyai Pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku ngabyantara. Semantun ugi dumateng Gusti kula ing Ndarawati Sri Bathara Kresna sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Kanjeng Sinuwun. Ya Kakang Badranaya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Tansah sinampuran kabagyan lan kamulyan anggonku prapta ora liwat salam taklimku kunjuk ana ngarsamu Kakang Badranaya. Kula pundi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa kula ngaturaken pambagi kunjuk. Ya Kyai Semar Badranaya ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat. Salam taklimku katur ana ngarsamu Kyai Badranaya. Nun inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Ndara Arya Sena kula ngaturaken pambagi panakrami lan dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku Seba Semar. Ora liwat bahasaku katur marang panjenenganmu. Kula tampi mugi andadosaken kawilujengan ambabar kamulyan. Ndara Janaka dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Ya Kyai Badranaya Kakang Semar. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku Seba ora liwat salam taklimku katur Kakang Badranaya. Inggih. Kula tampi mugi andadosaken jimating gesang kula. Saderengipun kula nyuwun pangapunten inggih namung kados mekaten menika kawontenanipun desa kula ing Karang Kadempel. Teng mriki menika mboten wonten napa-napa parandene paduka para ratu luhur, para ratu pinunjul kepareng tindak wonten mriki tur anggendika rawuh mriki mboten kula bagekke ngangge panganan sing enak, mboten kula bagekke ngangge unjukan ingkang seger, malah kula bagekaken kanthi mudune udan. Kula nyuwun pangapunten, jan-jane niki kula sampun nindakaken 1000 cara pambudidaya nyuwun dumateng purbane Hyang Agung. Supados ing dinten samangke menika mboten dumawah wujudipun jawah. Sageta tingkas padang jinglang ning ampuh donga kaya apa niku mesti kalah kalih kodrate pangeran niku saestu. Ning menggaing petang kula mandhapipun jawah menika mboten kok mujudaken bab ing dados bencana tumrape desa kula menika mboten ning menggawe Semar menika malah kanugrahan. Menika mujudaken kanugrahan sebab menapa? Udan utawi jawah menika dumados saking tirta utawi banyu. Mongko sampun cetha bilih banyu niku simbole penguripan. Mugi-mugi menika dados pertanda perlambang saking pangeran kanthi muduning jawah menika dados sarana kamulyan tumrap panguripan sedaya para warga ingkang lenggah wonten mriki wontenipun namung bagya mulya tebih saking suker sakit manggya hayu lan rahayu ngoten.
Iya, muga-muga pangeran ngijabahi. Semar ki ora tanggung jawab lek tak pikir kok, Tru. Lah ngopo? Lah jake lek dituwekke nang kene, disepuke nang kene mongko dadi lurah. Sapa? Bapak Semar ki lho. Kowe ngatasé kabeh para kiai alim ulama, para pinisepuh wae kabeh padha ndonga, ya ta? Nyuwun marang pangeran supaya dipun paringi terang, dipun paringi tingkas. Ning Semar iki karo bojone ora gathuk, ora kompak. Tegese lurahe karo Bu Lurah ki ora kompak. Yen Pak Lurah njaluk supaya diterangi, Bu Lurah njaluk supaya diudani lho iki. Terus sawangen liyane panitia kabeh do bingung, kabeh do linglung, kabeh do pucet. Semar mau wiwit magrib udan nganti seprene, Semar ki pucet ae ora ngrokak ngono. Masa? Lurah Semar iya. Wong liyane panitia lho pucet kabeh, lurahe ora pucet. Nek ya ora maido, lek wong putih panten ketok pucet, lek wong irenge angel pucete ya, Tru ya. Ha iya. Kula kang kaya mangkono ya bener ngendikane Bapak Semar kuwi mau. Iki muga-muga dadi kanugrahan gedhe tumrape para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Klampis ireng kene. Buktine apa? Sapa sing nyangka, sapa sing legiwa lamun tari palungguhan iki para priyagung, para penggedhe kepareng rawuh ana ing Karang Kadempel. Mongko adat sing wis para penggedhe iki gelem mudhun ning desa, gelem nyedak karo masyarakat, piyen pinuju arep nyalonake. Ning iki wis rampung anggene pilihan, parandene panjenengane kersa tindak nyambangi marang para kawula ngene iki. Pancen ya sing kepareng rawuh iki racake para ratu, pepetingane para umat. Ngono. Nuwun sewu. Mboten kok nama kula menika kami tambuh ning dasaripun dereng weruh. Syukur menawi rawuh ndika wonten mriki menika namung tilik dumateng tata titi tentrem ingkang kagelar wonten ing Karang Kadempel. Hewa semanten menawi wonten bab wigati ingkang badhe kababar kalilan kula pun Semar Badranaya nganglungaken jangga milingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka para ratu pepunjuling jagat.